lebih Parian ya. Neng Kediri golek kapan Kediri golek kabar Bu Hajah Rumini muga selalu berkah amin Allahumma amin amin lagu to Parian lho yatim piatu padane kowe wae ya. Lah nggih kula ngamini kok diseneni. Iya. Bener. Lah nggih. Tapi aja dawa-dawa lek kedawan kok nyocok Mbak Elisa kok ya. Ora mungkin. Parian, Mbak. Neno nano. Ana bocah mini. Ana bocah mini. Iki. Terus ya iki ngono ta? Iya. Ana bocah mini senengane dolanan buru mini pinaringan lumintu karaharjan amin Allahumma amin amin Allahumma amin saiki ngerti kowe yo apik dereng urung to dereng piye urung Pak ya ora sampean dahar apa dahar pecel lho nggih wah ya aku mampu pecel iki mangan pecel dek ora kandha-kandha kancane mbok diwehi lha pripun jenengan niku lha ten mriko wau lho mampu rawon tas mangan rawon kowe nggih weh wetengmu kok sedeng lho bar pecel rawon kok sedeng lho mbok adahe kok kedimen to mbok iki mbok weteng mbok sampah Pak kok mampu batang mangan batang mboten lho lha ndi ambune iki kek jenengan ki ambak iki lho tiba iki biamu bocah kowe arep ndulowone kancane ana sapi oh iya aku tak parian iya pari ana wong arep parian sithik ya ana apa asida ora parian yo ono ngambek nesu aja nesunan aku ana sapi iki ning panggung lho sapi mok gorene lek nylintaki sinden-sinden sapa sing arep tanggung jawab parian nih lho lha yo ning aja sapi to sapi mok gawa rene kok ya ana sawi kowe mau wis mangan lho kok ngomongne sawi arep dimasak neh digodhog neh luwe neh kowe kok ketokmu nek sing di omah ora ngopeni kowe lho ngawur kok ya sing apik ana roti luwe neh dek kowe omek badokan to aku iki apa-apa nek kleru to terus yo ana rudi nah iki bener bener kowe njunjung marang ingwang bener wah ngono kuwi terus ana rudi tak anggap bener ditali kawat ada dari wani ro dalang ora rumah sama aku kumat terus dicaleni Yan Pak Parian ya terus dalu mana sampean ana rudi ditali kawat iya mau taleni Mbah Rukmini apa Rukmini to Rumini Mbah Rumini pinaringan sehat amin nah panas udan panas lengaleng sampai apaan demit Ngitar bali ngulon ibitan Eyong mas akantil mas Eyong mana lo kowe kok wis kok pada mau pamer nih to lah napa mumpung dawa tak pamer ya kowe oleh anyang-anyangan lho kareti kene karetono nek wong biyen ditaleni kene gamen engko ben gak pipi sembarang bebas